kangge milujengi mitoni Yuliati nuju bobot ing dinten iki sampun angsal 7 bulan mugi-mugi kasusen katuran. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun sewu kula kepareng matur dumateng derek kula sedaya nggih. Pramila kula njenengan sami diaturi dhateng dalemipun witingi ingkang kasebut dipun suwun iki sawapan dhewe kang wilujeng wis sak keluarga nglajengaken rezeki saking Gusti Allah kang medhasaring toya. Ulu wetune bumi kang asal ibune Sunan Ratu Yudhasara di Gopopati Dusun Kesa Kencana rombongan Malang Bandung iki. Anggenipun rakyat kaliyan sedaya menika keluarga Wiwit milujengi Yuliati bobot sampun angsal petung bulan menika dipun pitoni ing dinten niki mugi-mugi saged rahayu slamet ngantos sak lami-laminipun. Mandhapipun dhateng dene wonten golong, wonten suci, wonten buceng, wonten kala pendem iki. Menika kangge milujengi mitoni Yuliati nuju bobot ing dinten iki sampun angsal 7 bulan mugi-mugi kasusen katuran sedaya. Mandhapan malih dhateng golong kapara-para sak supit kadamel hormat Ibu Bumi Bapa Wasa Bapa Adam Ibu Hawa kang nuraken Yuliati mandhapipun sak keluarganipun Wit sedaya. Mandhapipun dhateng Sekul Suci Ulam Sari menika kadamel bakti Kanjeng Nabi Muhammad sagarwa saputra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman ngali ngantos tumedhakipun sapriki. Pramila dipun kaweningi ing dinten iki mugi-mugi Yuliati saged rahayu sampun wonten alangan punapa ngantos sak lami-laminipun. Mandhapipun dhateng Buceng menika nyurupi kaki nyiram tuwuh nyambung tuwuh nyiram tuwuh nyambung tuwuh kaki among nyaya wong kang momong jiwa ragani Yuliati badanipun Yuliati. Pramila dipun kaweningi ing dinten iki mugi-mugi Yuliati saged rahayu slamet sampun wonten alangan punapa ora anggenipun ngandhut kasihane pangeran ngantos dumugi samangke dumugi lahir sampun wonten alangan punapa-punapa. Mandhapipun dhateng kala pendhem menika menika pengasahan Karang Kitren mugi-mugi nggih damel milujengi mitoni Yuliati anggenipun bobot sampun wangsal 7 bulan mugi-mugi saged rahayu sampun wonten alangan punapa-punapa. Sampun dinten 7 pekenan gangsal Putih Gangdasa sasi 12 taun 8 Windus kawan alam kalih wajarung kala dina sak jati ngarangipun pindah. Mandhapipun dhateng kaki semara bumi Nyai Semara Bumi kang dipun tancepi griya wit niki sak lebete wangun sak jawining wangun sak lebeting dadah sak lebeting dadah sak lebeting pategilang sak jawining pategas sak lebeting kikis wit niki. Pramila sedaya kaweningi ing dinten iki mugi sampun wonten kang nyarusiku ngendak sengkala nyandung ing pedhateng sak keluargane Wit mugi-mugi saged slamet sampun wonten alangan punapa-punapa. Mandhapipun dhateng jeneng sekawan perkawis menika nyurupi sedherekipun sapa Yuliati mugi-mugi saged rahayu slamet sampun wonten alangan punapa-punapa. Mandhapipun jeneng sepuh nyurupi sedherekipun kang sepuh pindah kang tunggal pertapan kang lair sawat mentar sanes panggonan. Mandhapipun dhateng jeneng abrit petak menika kangge ngawuri roh kekalih kang manjing dhateng jiwa ragane Yuliati mugi-mugi saged rahayu slamet sampun wonten alangan pun ngantos sak lami-laminipun. Mandhapipun dhateng jeneng Piringan nyurupi sedherekipun kang tebih tanpa wangenan kang celak tanpa senggolan. Mandhapipun dhateng jeneng Bonang-boning malaikat arwah kang campur toya kang campur siti. Kula kinten cekap semanten atur kula mbok menawi wonten kekirangan riku kekirangan rakit kalujengan lan anggen kula nandhakaken
Gusti Allah ingkang langkepi sinampungan donga kula aturaken dumateng Bapak Juri wedal. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila qudratin nabihi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul la ilaha illallah al-Fatihah. Ya kegiatan khusus di jasati mediati dibicarakan Al-Fatihah. Alhamdulillah ya karena itu Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidina wa ala akhirin wa sallam radhiyallahu anhu wa sahabat sayyidina Rasulullah ya jamaah alhamdulillah amin hamdan syakirin hamdan hamdan masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma fir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'alna fi qulubina illa lilladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan min an-nari wa rahmatan hisab. Allahumma ahlina bil iman wa ahlina bil iman wa ahsanna bil iman wa taqina jannata mal iman wa farlana wa lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bi kulli wa tawaiha wa si'atul hilmi wa afiyatihi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Allahumma ya hayya qayyum Allahumma ya hayya qayyum ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mu'minin la ilaha illallah wa ilaihi wa tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.